ya suaranya, no lip sync, lip sync. Kurang lip sync tapi kita lip sync kan ya. Sangat strong kan. Bagaimana pendapatan jenenge sapa wi? Heh? Lah sampean jenenge sapa? Heh? Lah iki sapa iki? Oh my dear. Apa we? Di syuting kan ada, sing wadah kan ada. Nah, gitu. Oh, gitu.